Kula niku sering, "Gus, kula nyuwun ngaji hikam." Takrib ya takrib. Mboten, Gus, hikam. Maksudnya piye? Karena terus ayem lho kan, jadi gampang kabeh. Nah, fikih kados Pak Marzuki mau takbir di audit. Opo wis salah. Lah, tasawuf mboten, guya-guyu eling Pangeran wis koyo wali kan penak. Oke, niku seru repot muni Allahu Akbar kepanjangan A niku ya salah. Allahu Akbar itu salah, itu jadi istifham. Berarti maknanya apakah Allah itu maha besar. Tapi nak cara kula iku sing maknane istifham Pak Marzuki sing maca dhewe iku maksudnya ya Allah Akbar, Allah maha besar. Wong sing maca dhewe kok sing maknane iki. Jadi niki tapi kena mesti kepengen anut Pak Marzuki. Tapi mau nak kepengen dadi kiai apik anut kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafuru ya syakuru wa sholli wa sallim barik ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'in, amma ba'du. Teng ngarsa para alim alamah, para kasepuhan, para kiai ingkang sangat kula hormati. Utamanipun Kiai Haji Ahmad Mustofa Bisri sedanten, keluarga wonten Gus Yahya, Gus Menteri sedanten. Wonten kiai sepuh, wonten iki wonten penantang kula fikih Kiai Marzuki. Mboten nantang. Nggih Malang mboten niku. Terus kapan-kapan struktural pengurus NU niku piyambake Suriah mawon ampun tanfidiyah. Nggih, kula memang dari awal kepengin takzim teng Mbah Mus, kula mboten biasa pidato lami kados Kiai Marzuki. Kula 20 menit. Ngeten nggih. Jadi fikih kita niku fikih Syafi'i. Imam Syafi'i itu ngaos kalian Imam Malik. Ngaos usul fikih kalian Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani, muridipun Abu Hanifah. Niki penting kersane sanad terjaga. Teng mriki riyin wonten Ki Bisri, murid saking Ki Khalil Harun. Ki Khalil Harun keluarga Sarang, muridipun kakake namine Umar Harun. Riyin alim-alime Ki Sarang sause angkatipun Mbah Ghazali, angkatanipun Mbah Ghazali Ki Umar Harun, termasuk guru-gurunipun Mbah Dowi, gurunipun Mbah Muhaimin. Santen keluarga kula Lasem nate ngaos Mbah Umar Harun, termasuk buyut kula kandung namanya Mbah Dimyati. Lalu ini alhamdulillah wau Kiai Marzuki mun panjang lebar rangno fikih. Dan alhamdulillah tuduhannya selalu gak sah. Nggih. Kula matur Gus Samtong, Kiai Marzuki senane gak ngesano sembelian, kula bagian sing ngesano. Karena kalau ndak ada khilaf itu kasihan umat. Kalau umat ini ndak ada khilaf itu jadi repot. Sebab itu teng pondok-pondok diajarkan kitab namine Mizan Kubro, wonten kitab Qalyubi Umairah. Itu logika yang dibangun itu kecuali mut'ah. Kalau mut'ah itu kita sepakat haram semua. Karena kalau kamu tidak mengharamkan malah kemecer tok kepingin. Jadi haram mawon lah. Ngeten kalau logika yang di kitab Mahalli, ini kitab kesukaan keluarga Sarang. Di dua aliyah pasti diajarkan kitab Mahalli. Misalnya dzabihah atau masalah salam, masalah sujud, itu mesti ada kaul awal, kaul sani, kaul salis. Dan itu ada pandangan yang nggak bisa dibantah. Misalnya sujud, sujud itu ya normalnya ya umirtu an asjuda ala sab'ati a'dzumin. Saya diperintah Nabi ini sujud melibatkan 7 anggota. Al jabhah wal yaden wal rukbaten wal qadamen. Sudah 7 kan? Tapi Imam Syafi'i itu sempat ngeper. Ngeper itu ya mulai ragu. Wayah tamilu kata beliau, ikhtimal juga yang syarat pokok itu jabhah. Karena Nabi pernah berdoa itu sajadalaka wajhi, bukan sajadalaka wajhi wa yadi wa rukbati wa qadami. Tapi saya sepakat sama Ki Marzuki, nak sampean kemen sah mujma' alaih anut Ki Marzuki. Dan nak sampean kepengen dadi ki sing apian anut kula. Terus kula baleni, nak kepengen mesti sah niku anut Ki Marzuki. Dan aku pengen dadi kiai apian anut kula. Kiai apian niku model dongane Allahumma illam akun ahlan an ablugha rahmataka fa rahmatuka ahlun an tablughun. Karena kalau fikih ini tidak dikhilafkan, apalagi kalau kita ngaji Sawi, tafsir Sawi, itu Jalalain dikarang oleh orang Syafi'i tapi disyarahi oleh orang apa? Al-Maliki. Itu sudut pandangnya luas sekali. Oke, saya ulang lagi, sudut pandangnya luas sekali. Dan kita misalnya semua di sini, termasuk Mbah Mus, sanadnya itu sama. Karena indukan di sini itu akhirnya kita ngambil Mbah Hasyim. Mbah Hasyim sejarah yang mudah ditulis niku ngaos kalian Kiai Mahfud Termas. Kiai Mahfud niku riyen ngaos kalian Sohibul I'anah Sayyid Abi Bakar Syatho. Wau Kiai Fakih Miftah niku keluarga saking Mbah Mas Kumambang, niku riyen nggih radi rivale Kiai Hasyim. Terus Kiai Fakih niku penentang Mbah Hasyim dalam bab kentongan. Terus sing Mbah Hasyim nate berpikir harame kentongan, sing Mbah Fakih bilang kentongan itu apa? Halal. Padahal itu Rois Am kalian wakil satu. Ya akhirnya nggak lucu. Cerita yang beredar sing terkenal, riyen keluarga mriki nggih ngaos teng Mbah Dimyati Termas, adikipun Kiai Mahfud. Itu cerita yang terkenal itu Kiai Hasyim mau rawuh ke Termas, semua kentongan disembunyikan termasuk beduk. Mbah Hasyim sempat GR, "Wah, bagus-bagus, anut madhabku." Setelah jagongan sama Kiai Dimyati, adiknya Kiai Mahfud, santri yang lugu itu matur, "Mbah, kentong beduk sudah disimpan, aman." Ternyata kok bodon-bodonan tok untuk menghormati apa? Mbah Hasyim. Lalu karena logika yang dibangun itu orang seneng Mbah Fakih Mas Kumambang. Niku senajan to NU lah gitu tetap ngaku kentong. Kiai Fakih itu mboten terima nak kentong itu disamakan dengan naqusun nasoro, kentongnya tiang Nasrani. Karena fungsinya niku tiang kebakaran nggih kentongan, tiang banjir nggih napa? Kentongan. Jadi tidak identik untuk manggil orang ke napa? Biak atau ke kanisahnya orang Nasrani. Jadi kunane kuno, khilaf itu harus kita jaga. Ya, saya ulang lagi, khilaf ini harus kita jaga. Ikhtilaful a'immah napa? Rahmah. Tapi tadi basisnya harus ngaji. Dulu itu ya orang sholat jenazah itu ya normal, jenazahnya di depan, yang nyolati ya di timurnya, berarti kalau di Indonesia. Lalu ya ada saja yang usil, itu syarat sah apa adat? Ya ada ulama yang mungkin di kados Mbah Marzuki, syarat sah. Terus ditakoki, "Lah, nek salat gaib piye?" Mayit ning Surabaya, salat gaib wong Rembang. Akhirnya mulai ngeper. Yang syarat di depan tuh imam, bukan jenazah. Wah, akhirnya ya wong akeh. Wong akeh nggih tiyang kathah, terus ya nak jenazah ono ning Arab, nak jenazah ono ning gorila. Lah, itu kan logika fikihnya kacau. Kacaunya itu ya itu syarat sah apa syarat adat? Artinya hakadza wajadna salafan wa khalafan. Tawaf di Ka'bah juga gitu. Imam Syafi'i itu bersikukuh kalau tawaf terlalu dekat itu nggak sah. Alasannya di situ ada tonjolan sadarwan, tonjolan pondasi. Jadi kamu tidak mengitari Ka'bah tapi di atas Ka'bah. Tapi kata Imam Malik, kata Imam Hanifah, ya ora apa-apa. Ngono iku wis keceluk mubeng kok repot. Jadi memang mulai dulu, saya ulang lagi, mulai dulu itu lama ndak debat itu ndak bisa, karena di ranah yang tidak al usuli, tidak masalah akidah, itu sudut pandang itu luas, midan, kalau orang bilang midan. Sebab itu riyen setiap ulama nanti dibully, wah, habis-habisan. Abu Hanifah nanti liwat tenggene daerah wisata, sepatah penyanyi-penyanyi wedok nyanyekno tiang-tiang sugih-sugih, wong lanang-lanang. Bareng Abu Hanifah rawuh lewat iku meneng cep, mughanniyat itu meneng cep. Abu Hanifah ngendikan, "Ahsantunna." Terus imam yang rival beliau, Ibnu Abi Laila itu rival beliau, suatu saat ada masalah di pengadilan, Abu Hanifah jadi saksi. "Kamu tidak sah jadi saksi karena ketika melihat penyanyi-penyanyi kamu bilang ahsantunna, kamu bagus, kalian semua bagus. Itu tidak sah. Masa kiai kok ngelegalkan apa, penyanyi-penyanyi cewek, penyanyi-penyanyi putri?" Kata Abu Hanifah, "Saya bilang gitu itu ketika diam apa ketika nyanyi? Ketika diam. Lah ya maksud saya ya pas diam itu, bukan pas nyanyi." Jadi mulai dulu itu kiai itu dicari celah salahnya, dan itu seni seni jadi kiai. Jadi kalau tidak ada orang yang menyalahkan. melewatkan itu mungkin nggih kirang cerdas. Lalu kalau matur Gus Samtong, kowe kudu khilaf mbek Gus Ulil, soalnya mantu-mantu itu saingan lah. Semua saingan, ngerebut-ngerebut warisan nopo lah, pokoknya saingan. Ya maksudnya warisan kiai kan yo ilmu. Karena kalau nggak saingan itu terus nopo, gak mutu. Oh kan kalau matur Gus Ulil, jenengan pun ngorek Ihya terus toh, sekali-kali ngorek fikih. Nah, ngorek Ihya gue enak وينبغي, nak fikih kan يجب عليك. Jadi tersangka, baru kayak jadi tersangka itu terus kuat. Kulo nu senengane maca fikih. Karena dengan baca fikih itu orang menjadi terkhitabi oleh Allah Ta'ala. Dan sampean maca tasawuf untuk fasilitas, dosa gede di sepuro. Kowe dosa kaya apa delok raine Pak Marzuki di sepuro, wae raine itu tasawuf. Fikih mboten. Oh, fikih itu ekstrim. Dunia ora iso diwaris durunge utang dibayar, termasuk utang haji ning Allah Ta'ala. Terus pokoknya ditersangkakan, tiang niku ditersangkakan. Ora kober. Benten nang ngaji tasawuf. Makanya terus kula niku nak sakniki kan tasawuf itu beredar di mana, kula ora disusah. Iku golek para pangeran, mbok golek terapi. Karena kula niku sering, "Gus, kula nyuwun ngaji Hikam." Takrib ya Takrib. Mboten, Gus, Hikam. Maksudnya piye? Karena terus ayem lho kan jadi gampang kabeh. Nak fikih kados Pak Marzuki mau takbir di audit. Opo wis salah. Lah tasawuf mboten, guya-guyu eling Pangeran wis koyo wali kan penak. Oke, niku seru repot muni Allahu Akbar kepanjangan A niku ya salah. Allahu Akbar itu salah, itu jadi istifham. Berarti maknanya apakah Allah itu maha besar. Tapi nak cara kula, iku sing maknane istifham Pak Marzuki, sing maca dhewe iku maksudnya ya Allah Akbar, Allah maha besar. Wong sing maca dhewe kok sing maknane iki. Jadi niki tapi kena mesti kepengen anut Pak Marzuki. Tapi mau nak kepengen dadi kiai apik anut kula. Kula niku saking senenge kalian umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saking senenge. Niku kitab mazhab apa saja kula waos. Untuk supaya wong Indonesia iku ya ono sae lah. Wong-wong dia ya darani ra salah nggih. Ono sae tak golek-golekno. Wes golek-golekno. Nanti mungkin Pak Marzuki nyari masalah warid sama maurud. Itu diantara kelebihan Imam Ghazali. Awal ngarang Ihya itu di bab toharoh, di bab al-muzal wal muzal bih. Itu diantaranya beliau tidak membedakan antara air dikucurkan sama air najis بين إجانة فيها ماء وبين إرادة الماء. Termasuk nggak bedakan masalah qulataini. Ah, oh, sudah sadar termasuk. Karena yo repot. Terus mun maos yo. Terus kula niku alhamdulillah kula niku diundang pengajian umum, nak mboten wong sepuh ya mboten purun. Terus jangan berharap Gus Samtong, Gus Taqiyuddin bisa ngundang kula. Nanti ngundang kula, kula mboten purun. Mbah Mas Duki ampun kapundhut. Nah, Mbah Mus mboten wani. Kula niku sing mboten wani nolak niku Khori Mbah Hamid, mergi Mbah Hamid itu misanane Mbah kula. Mbah Mus. Nah, sing nom-nom ngundang niku nggih ra kualat kira-kira. Mboten krana napa-napa, kula niku nyen kiai tenan, maksudnya mulang ngaji terus mboten. Nah, Pak Marzuki ora petarung ya. Petarung ya, Pak. Wonten mawon korban ini, wonten mawon sing mboten san mboten. Tapi itu saya lah, memang ilmu harus di. Jadi kalau misalnya tawaf tadi. Tawaf itu banyak ulama yang mengatakan betul بمنزلة sholat, tapi ya ada se ekstrim-ekstrim banget kayak sehingga Said Muhammad itu punya bab namanya tawaful haid. Tawaful haid, tawafnya orang yang haid. Padahal tawaf itu kan harus suci. Tapi masalahnya kadang pas dia haid, pas harus tawaf nopo? Ifadah. Itu banyak ulama yang mengatakan ya sudah tawaf saja. Tapi nunggu waktu yang mepet. Nah, karena mepet ini penting untuk إلى حد الضرورة. Nah, ternyata beliau juga sudah baca, tapi beliau tadi gak mau cerita. Senengane kudu wong wedok sing ketok aurate lho, kok iso roh lho. Kula niki nggih suwae niki ngaji rileks mawon. Kula wae kula niku bapak kula niku seksine nggih Mbah Mus, bapak kula niku seneng guyon. Bapak kula pesen hak nek ngaji ku guyon. Wong ning omah wis mikir utang, mikir macem-macem. Lho bareng ngaji kok mbok teror gak sah niku. Sakit maksudnya niku. Rai-rai bingung niku kan pun kathah. Dadi ngaji wis guyon, santai mawon. Tapi boten tasahul. Saya ulang lagi, tidak tasahul. Ada dua orang itu sering, naudzubillah ya, sering selingkuh, nakal lah. Ya, nasabnya agak jelas, namanya orang nakal. Ini cerita di kitab Mizan, Mizan Kubro. Setelah dengar kabar, orang itu sampai lah datang ke Rasulullah, "Ya Rasulullah, kita semua, kita berdua ini sudah nikah." Itu Nabi jawabnya itu قد خرج من سفاح إلى نكاح. Ini sudah keluar dari status perzinaan menuju nopo? Nikah. Dan Nabi tidak bahas masa lalunya. Sehingga dalam tradisi Jawa ya, tradisi Jawa itu di fikih wali itu anut Syafi'i, tapi orang ngungkit-ngungkit itu anut Hanafi. Maksudnya begini, produk putri yang tidak dari nikah sah itu kan tidak bisa intisab ke bapaknya. Jadi di bab ini anut Syafi'i, si bapak ilegal ini tidak sah jadi apa? Wali. Tapi mengapresiasi nikah bagaimanapun itu cara keluar dari sifah, keluar dari status perzinahan. Satu-satunya cara misalnya gini, hari Ahad itu masih selingkuh, sekali malam Senin itu nikah, berarti status baiknya adalah قد خرج من سفاح إلى نكاح. Jadi ilmu itu banyak dan sudut pandang itu banyak, karena ya tadi, fikih itu masalah furu'iyah. Ada ulama yang agak agak kritis, tapi ya gimana itu. Misalnya begini, pelanggaran tertentu itu sanksinya عتق رقبة, memerdekakan budak. Kalau tidak bisa lagi begini begini, terakhir puasa 2 bulan. Nah, ulama ini ngerti si pelanggar ini raja kaya raya, tujuan sanksi itu kan memperberat. Kalau disuruh merdekakan budak gampang sekali karena dia orang kaya, maka sanksinya langsung disuruh puasa 2 bulan. Alasannya, yang namanya sanksi itu yang kira-kira orangnya itu kapok. Ini kalau sekedar terkait uang, عتق رقبة itu gampang sekali. Apalagi kalau misalnya pun ngangkem mriku mawon ben gak kulino ngaji mangan pun. Saya ulang lagi, misalnya di كفارة القتل, قتل yang خطأ atau كفارة اليمين. فكفارته إطعام عشرة مساكين seterusnya atau apa saja lah. Kan biasanya kafarah itu sosial dulu. Saya ulang lagi, biasanya kafarah itu sosial dulu, merdekakan budak. Jadi budak itu kan tidak enak betul. Jadi budaknya kiai aja agak enak, apalagi budaknya orang nggak soleh, itu udah enak betul jadi budak. Sehingga semangat Islam, semua kafarah itu bentuknya itu عتق رقبة. Tapi si raja ini kaya raya, kalau disuruh merdekakan budak atau ngasih makan 10 orang miskin, إطعام, itu mudah sekali. Sanksinya puasa saja biar kapok. Karena dia cara pandang tujuan sanksi itu bikin kapok. Agak masuk akal. Tapi banyak ulama yang cara pandang ini ada jumlah mu'taridah sedikit. Saya dulu sering sowan Mbah Mus, yang paling saya kenang itu nasihat ini. Nak jare badolah hak wong loro, nak ra wali yo sering nyetel radio. Jadi pilih aja itu, kalau instingnya tidak insting wali ya pengalaman, apa? Karena fatwa fikih itu butuh tajribah, butuh pengalaman. Begini, merdekakan budak itu bagus, menguntungkan yang dimerdekakan. Gak penting yang merdekakan ini mudah apa enggak. Semangat Islam itu menguntungkan orang lain, ini enggak penting. Saya ulang lagi ya, kalau ulama yang pertama tadi, بعضهم itu, kalau disuruh merdekakan budak atau ngasih makan orang miskin kan mudah sekali bagi orang kaya raya. Sanksi yang berat dia disuruh apa? Puasa. Masuk akal dari segi pelanggar ini. Dari segi pelanggar ini. Tapi dari segi sosial, menguntungkan mana? Merdekakan budak apa puasa? Budak. Merdekakan budak. Lah, sekarang Islam tuh lebih berkeinginan merdekakan budak apa berkeinginan ngasih sanksi orang ini? Merdekakan budak, فلا اقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة. Akhirnya ini jadi ulama yang minimalis. Dibully jauh sekarang. Makanya kata ulama yang wali, wis to, ora usah dipikir, urutane ning Quran ngono ya ngono, ora usah dipikir. Ini jenis wali. Yang jenis peneliti, semangat Islam itu merdekakan budak, ketika Pak Marzuki naik, aku langsung maju. Kalau nunggu sering delok beliau, tapi penyen petarung. Angger fatwa ini ono korban. Tadi petarung. Ya bagus lah, memang fikih itu butuh munazi', munazi' itu petarung. Supaya ilmu itu hidup, bukan petarung yang tadi pakai santet, pakai apa, enggak. Memang ilmu lah. Ya dulu itu sama ingat debatnya Mbah Mun sama Basal itu, kalau guyon gini, kiai kiai gede nak diundang ning desa iku apike teko ta ora? Ana sing bilang ya apike teko lah, sakake wong desa. Tapi survei membuktikan apike ora iku kan jobe kiai cilik. Diembat pisan mbek kiai gede. Itu kan harus ada sudut pandang itu. Terus adabe. Lah iya, makanya kan yo rono pas orang ngaji kan iso. Sing ra pas salam tempel lah kok angel temen nerangno. Lho kan kalau lho kula niku ngalami, kula jare wong akeh rak kiai gede, nek diundang teng desa mboten purun. Tapi teng kiai desa kula sering niliki. Oh, seksine kathah Pangeran nah, nek kurang akeh. Kurang top, kula ayu saya nak baru syahadah seksine Pangeran. Kula sering niliki kiai desa, kula tiliki. Termasuk nyuwun sewu, kadang kula betani terjemah UI, kula sukani Ibriz, kula sukani, terus kula sukani kitab-kitab akidah Mbah Sakur akidah. Karena tadi, nah aku teko muludan ning desa, kas musolae mau piro? Terus digo nyangoni kiai ketua Tanfidz Jawa Timur. Wah, iku ngentekno kotak yakin. Iku ora merakyat iku. Lah nek alasane tawadhu, ya tiliki pas wong ora ana salam tempel. Ya tiliki diaturi. Mboten iki, mboten sok-sokan suci, mboten, iki cerita mawon. Artinya sudut pandang itu selalu ada. Kalau cerita bolak-balik. Kalau nate diundang manakiban mboten teko. Tujuan kula lho kiai cilik mangan daging arang-arang salam aku teko. Tenan kula mboten teko, ketemu kiai sing teko. Matur nuwun Gus, gak teko. Aduh, aku gak lakon katanya. Aduh, aku gak lakon. Loh, kalau saya datang jatah 50.000 sempol mesti teng kula. Mbak untuk suwiran-suwiran niku. Lah maksudnya niku ijtihad. Jadi ijtihad itu mau tidak mau. Mulane kula niku sirine kenapa kula diundang Gus Ipul ora teko, wis Pak Marzuki wae, ini jatah Pak Marzuki. Dados kedah mikir lah. Karena memang ini ranah ijtihad. Saya ulang lagi, ranah. Saya berkali-kali bilang, ijtihad itu sudut pandangnya itu banyak. Ada orang saking senengnya Nabi itu sowan Nabi terus, ingin melihat wajahnya Nabi. Itu bagus, namanya kangen ya sowan. Banyak juga sahabat yang nggak mau sowan, alasannya ganggu. Oke, aku seneng Nabi, Nabi di keluarga, gak ada istri, gak ada cucu, amen mbok sowani terus kapan ngurus keluarga nih? Banyak juga. Ada sahabat yang suka melihat wajahnya Nabi, sehingga kalau صف لي wajah Rasulullah, secara fasih bisa nerangkan. Ada yang ditanya, صف لي wajah Rasulullah, langsung nangis. Saya ini tidak pernah melihat wajahnya Nabi, tapi Anda kan sahabat. Saking takzim saya tidak berani menatap muka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ada ulama yang sholat shof awal terus wali, yang pol guri ya wali, ketika ditanya kok sok-sokan suci wani kok ngarep, jadi nak sholat kok guri terus ya jadi wali. Banyak juga wali yang ditanya, kalau kamu di surga keinginan terbesar apa? Kata wali-wali kan النظر إلى وجه الله تعالى, melihat Allah Ta'ala. Kalau dia ndak, أنزه ذلك الجمال عن نظر مثلي, meripatku tau tau delok dangdut, meripatku tau delok gambar sing ora jelas-jelas, maka akan saya sucikan Allah dari mata yang sudah pernah macem-macem. Di mana wali sekepening swarga gak pengen delok Pangeran. أنزه ذلك الجمال عن نظر مثلي. Allah akan saya sucikan dari pandangan saya karena pandangan saya ini sudah sering maksiat. Karena kalau kita melihat Allah GR hanya mentang-mentang Rois Tanfidz Jawa Timur misalnya. Terus ditakoki Pangeran, kowe meripat yang sama, tau bogo maksiat tau ora? Nate, Gusti. Nyawang aku. Kok kebetulan aku? Kan yo repot. Kurang ajar. Dadi mboten, iki cerita mawon, nak nglarakno atine Pak Marzuki kersane dadi kafaroh. Ya karena bagi yang tidak disahkan tadi mungkin yo gelo maksudnya itu. Nggih, mungkin nggih gelo. Tapi memang di Mu'in seperti yang dikatakan. Makanya beliau fair secara ilmu itu di Mu'in. Dan nanti kalau sudah ngaji Mahalli, Qalyubi, Umairah, terus Mizan Kubro, khilaf-khilaf itu banyak. Kayak tadi قطع الحلقوم itu semangatnya tuh qat'u yang إزهاق الروح, apa qat'u yang potong. Nah, itu kan ulama masih terus berdebat. Ya namanya ulama ya tadi, cara pandang itu pasti banyak. Makanya kenapa itu ada khilaf. Bahkan semua muridnya imam itu akhirnya mengkhilafi gurunya. فإن أحمد niku muridnya Imam Syafi'i, tapi خالف Syafi'iyah. والشافعي muridnya Malik, akhirnya خالف Malika. Kenapa menjadi khilaf? Karena sausé diangen-angen niku nggih. Misalnya Jumatan misalnya. Jumatan itu cara jenengan itu kan harus orang 40 syarat sah. Tapi Tapi pertanyaannya, kampung situ yang mau Jumatan baru 20, kok disuruh berapa? 40. 40. Wong sing gelem Jumatan mau 20, dikongkon pinten? 40. Jadi sudut pandang itu terus kenapa kok 40? Katanya kalau 40 itu mesti ada walinya. Lah, sekarang orang 1000 pun nggak mesti ada walinya. Terus kedua, dikatakan 40 itu mesti jam'un, kelompok. Lah, 12, 20 juga sudah bisa disebut apa? Jam'un, sudah dikatakan kelompok. Lalu kalau nanti Jumatan teng pedalaman Purwodadi, kalau riyen sering ngebis teng Jogja lewat Pati ngidul. Pas wae Jumatan niku tiangnya namung 6 nopo 12. Santri kula niku tamat MGS Sarang. Ya baik ada kula mboten. Jenengan mboten ada gak. Niku maca Fatihah, Pak Marzuki. Niku koyo wong ape kelahiran niku kula cerita bolak-balik. Bismillah. Wis kados perjuangan tenan. Aku ngomong ngene, aku sing menusa ora mentolo, ora ngesahno, apa meneh Pangeran. Mergo macane Fatihah. Wih, dinas wis perjuangan. Koyo wong ape kelahiran lho. Aku nak ape ada iku Allahu arhamu minni. Umpama aku juri we tak sahno mergo ora mentolo, apa meneh Pangeran. Mosok wis kangelane ngono, hasilnya mboten apa? Sah. Mboten, iki cerita mawon mengke. Mengke penantang fikihnya nak badhe ngendikan nggih monggo. Karena ini agak dolim saya, karena kan saya kedua. Tapi nggak apa-apa, nanti Mbah Mus mesti pareng kok kalau jenengan bantah saya lagi, tidak apa. Tapi kok ngarepe Pangeran duet malah debat lagi nanti. Nah, debat malah ngarepe Pangeran kata menang kulo, karena kebetulan secara status niku wong sing khidmah Quran, ahlul Quran, ahlu wa khassatu. Kayak saya agak spesial lah teng mriku nanti. Ya, terus ilmu itu harus tadi saya ulang lagi. Karena kalau pertanyaan itu bisa mujab, bisa nafi. Saya ulang lagi, pertanyaan itu bisa mujab, bisa nafi. Misalnya begini, Pak Marzuki, dibalik pertanyaannya. Wong sing isane salat mau ngono, iku apike salat apa ora salat? Dibalik pertanyaan. Nggak, ini MC-nya maaf ya, nanti setelah ini Pak Marzuki lagi, terus saya tidak akan bantah lagi. Karena saya ini wong lego lah. Mbok beliau ngadili kayak apa saya insya Allah ya tidak mandi, nggak ngefek. Cara kula wong partai politik loyalis, saya terlalu fanatik, nggak ngefek. Pertanyaannya jadi balik. Di sini ceritanya Wali Songo itu sholat sing penting sholat, rubuh gedang lah. Ya, saya ulang lagi, orang yang belum bisa sholat sempurna, itu apa sholat nopo betul? Sholat. Sekarang dibalik, Pak Marzuki. Orang yang baca Fatihah tidak benar, kita bisa mentakhrij, takhrij cari solusi. Anggap saja itu wiridan. Kalau Fatihah kan wajib pakai tajwid. Tapi kalau dianggap kalimah thayyibah, kan kalau orang tidak mau Fatihah kan penggantinya itu Gak niat mau Quran. Ah, gak niat mau Quran. Setuju gak? Dihitung aurat mawon pengganti Fatihah, sehingga ada harus pakai apa? Tajwid. Tajwid. Maksudnya boleh, wah kalau ini punya apian, mau tak golek-golek no. Tapi ampun mut'ah loh, kalau mut'ah memang kalau sepakat lah. Kalau yang ngoten-ngoten niku, pun kula niku apian, pun bab-bab ngoten niku apian. Kula niku sinau niku tenanan, kula nak sinau nganti nangis. Lho, kula niku nyuwun sewu, ini mboten sombong. Saya itu di rumah, nus takono tonggo-tonggo kula. Ku nak mangan nggih sithik, pakaian nggih sederhana. Kula niku isin sebenarnya ketemu Pangeran gara-gara kecelok wong alim salami templek, diciumi tangan, terus sebenarnya nak takoki Pangeran nang iku tok hasilnya. Kula niku gadah sanad saking bapak. Bapak nanti dawuh Mbah Hamid, Mbah Hamid Pasuruan. Kan Mbah Hamid itu sepupunya mbah saya dari keluarga Lasem. Ketika beliau dihormati sedemikian rupa oleh banyak orang itu, lho cung, aku soleh, gue solehku dhewe ngadepi Pangeran kok untuk dunia aku hisabe rak repot. Makanya terus Mbah Hamid ngomong ketika duwe wong dikekekno ben hisabe ku ringan. Lah, kula nggih ngoten, sakniki ngalami wong hormat sedemikian hormat. Dadi kula niku bangun pondok iku ora niat pondok kula ben gedhe, ngirangi dosa. Mergo wong nyumbang iki rada kacau, nak 100 juta niki pondok Gus, jenengan 1 juta. Cara 100 juta sing kula pribadi mungkin nggih polah mun nyimpen tiyang kathah wau cara Pak. Wong nyumbang ya rada suudon pek kiai kan niki 100 juta Pak Marzuki pondok nggih jenengan 1 juta. Cara diwalik nggih wau ngabsen rodo sing makmum wau cara beli. Jadi wong nyumbang yo alhamdulillah kok ora dinakalan niku. Lah, akhirnya untuk mengkafaroi itu ya kudu dibangun, wong pesene kan nggih napa? Pondok. Jadi mulane sirrul ulama, rahasia ulama itu bangun pondok pancen ngilangi dosa, pancen kan nganggo pondok. Lah nek simpen kan suatu saat kamu tergoda. Gua ayo apa-apa ya kan gitu. Nah, terus menyangkut tadi yang madep ngalor tadi, Pak Marzuki. Kita-kita yang orang NU kan sering dikritik mereka bahwa Rasulullah itu idzan shorofa min sholati itu aqbala alaina biwajhi. Memang aqbala biwajhi. Jadi kalau versi mereka benar-benar menghadap ke timur. Terus kiai kita kompromi, ya ora madep wetan tapi madep ngalor. Ya resikonya tadi pelengahan tadi. Itu saya tahkik baca di Fathul Bari, di syarahnya Bukhari. Filosofi Nabi menghadap ke, andekan di Indonesia ke timur, kalau konteks Indonesia ke timur, itu untuk memaklumatkan kalau sholatnya sudah selesai. Jadi sebetulnya itu bisa diganti gerakan apa saja yang memaklumatkan kalau sholat itu sudah apa? Selesai. Takutnya Nabi ada orang yang i'tamma bihi walam yadri annahu qad qada sholat. Takutnya itu ada orang makmum ngiranya Nabi fi sholatin, ternyata sudah ada sholat. Berarti apa? Makmum ini robtu sholatihi biman laisa fi sholatin. Berarti makmum ini menggantungkan sholatnya sama orang yang sudah tidak sholat. Misalnya begini, andaikan Nabi tetap posisi tahiyat akhirah madeg ini. Nabi tentu khusyuk anteng. Terus Gus Samton datang, ngiranya saya masih sholat, makmum. Usolli apa makmuman. Padahal hakikat saya sudah tidak sholat. Berarti apa? Menggantungkan sholatnya diikatkan sama orang yang sudah tidak. Nah, karena Nabi takut seperti itu, beliau menunjukkan satu gerakan fisik yang menunjukkan kalau beliau sudah tidak sholat. Makanya sirinya kiai-kiai alim tuh kalau misalnya nggak merubah posisi karena sanad thoriqohnya gitu, bilang astagfirullah mesti kenceng. Bersalam astagfirullah, karena ini untuk memaklumatkan ini sudah ada sholat. Ya clear nih. Maksudnya ini pentingnya ngaji tenanan, mau kitab tenan. Kulo nu lan kula nak diundang tiyang nak mboten pernah sepuh tak anggap haram tenan. Wis mboten haram, haram tenan. Karena yang belum diundang pun kathah lah sudah lah. Kalau yang sing sinau tenanan sudah bisa dihitung dengan jari. Jelas termasuk kula lah, mboten niat sombong, termasuk kula. Nah, Gus Samtong ora percaya, saingan mboten apa. Mau nggih cocokan kowe kula, ora apa Gus, saya wajib. Nah, tengen kula tak kei kitab. Mboten nate kula tangkel iki mantune Mbah Mus semari dese gede, pokoke kok takon ngaji. Wis kula cucu-cucu Basim ya banyak ngaji, saya mboten nate kula tangkleti macam-macam. Jadi penting supaya kenapa tradisi thoriqoh banyak orang-orang soleh yang tetap menghadap barat, tapi astagfirullahnya dikeraskan untuk maklumat kalau beliau sudah enggak sholat. Jadi enggak apa-apa sampai ndak aqbala alaina biwajhi, enggak apa, karena sudah kadung dipakai kubu sebelah dan itu. Biasanya orang kalau sudah dipakai ya sama seperti nasibnya kunut. Jelas madhab Hanafi itu tidak kunut, orang Syafi'i kunut. Tahu-tahu sekarang jadi politik identitas. Ini nggak berani nggak kunut, bisa dicoplok dari tanfidiyah kalau bilang. Meskipun ngajinya kunut itu sunat, tapi ngalah-ngalahi wajib itu politik dan identitas, resiko betul. Makanya pernah Allah Ta'ala disifati aja gak terima pernah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, ada ta'ala, padahal ta'ala maknanya moho luhur. Mubalig berikutnya karena tidak ormasnya tidak sama, Assalamualaikum warahmatullahi tanpa ta'ala wabarakatuh. Wong kok hasute ngono, wong Allah disifati ta'ala kok tidak terima. Assalamualaikum warahmatullahi tanpa ta'ala wabarakatuh. Jadi kalau nuruti kelompok itu nggih ngoten. Niki pun napa nggih, petarung yang baik pun napa, pembanding yang baik nggih. Niki kula sudahi, mungkin nabi ambek badhe bantah nggih monggo, dan saya tidak akan bantah lagi. Nggih, pokoke kula suwun perilaku yang salah dibenerin sesuai dawuh Pak Marzuki. Tapi nak kadung kowe ra iso, tak golek-golekno dalil. Wes aku nak ketemu nabi, nabi itu tiyang sae. Nabi nak ngendikan wong dosa ngene elek, dosa ngene elek. Tapi Nabi yo ngendikan syafaati li ahlil kabair min ummati. Yo nyalahno, tapi nek kadung salah yo disafaati. Ora kadung salah dibles. Nah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk klarifikasi. Sami kok. Ya, terus terus. Mboten, dalem nderek Ki Mas Tuki menawi mulang santri kenceng. Menawi teng masyarakat awam. Masyarakat tuh. Ya Mas Tuki niku menten enten tiyang tatuan iki, kula tatuan salat sah. Kula belajar salat dereng apal Fatihah, wis maca tasbih sah. Ra apal apa-apa sah. Kula tiyang Jepang isone, nyuwun sewu, Napa niku? Inna sholati wa nusuki wa sah. Jadi kenceng niku namung teng pondok mawon. Dan niki keluarga pondok dikencengi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.